sampun rawuh puri budaya inggih menika badhe caos panglipur dumateng panjenengan sedaya. Umi siji pokok siji diaturke dumateng panjenengan para rawuh sedaya di keluarga besar beliaunya Bapak Sukan yang pada malam hari ini tentunya memeriahkan yaitu pernikahannya putri tercintanya Mbak Zailatul Walimah dengan Mas Indra Priyantoko. Dongane muga-muga anggone mangkon haluwisma tansah benar atut runtut tresna tinesnanan sing sinisiat rahayu tentrem kalih senyum beda neri sampi kala wiwit bumi loka dumugi belahan. Amin amin ya rabbal alamin. Nggih kanca-kanca YouTuber terima kasih saya ucapkan. Iki sungguh iki sapa-sapa aku ora urung tak waca blas iki. Oke. Ya ndak Cahayu diaturke siji mbaka siji kagem panjenenganipun para rawuh sinambi Hang Ratu nggih menika sinden kang dereng rawuh. Menika mangke wonten nok prigel Pangayu, wonten Putri Lope-lope kalian Rimpiananda ini produk asli Tugu. Ya. Ya, saiki diaturke tetembangan sing rada nyemek-nyemek dhisik. Nggih, Mas Inu ngejo ngantuk to, Mas. Bendina tanggapan ya ngono. Nggih. Pun iki ya nyuwun sing radi nyemek-nyemek. Yo, kene jale coba ngateko. Ya dipirsani kiai saking telatah pundi-pundi iki. Iya. Sing sayo sing ya wis dikake mangan. Mas lek mundane apik to, Mas. Biasanya kan bakso. Oh ya bakso ya. Heeh. Beda rasane. Iya tak sawang yogane iki ya ganteng-ganteng lho. Dan gawe klambiren kabeh kaya isih Joko. Iki jan anggawan terap kok apa. Iya. Tukang ibat iki isih Joko kabeh. Sik Joko yo. Heeh. Tukang gonge panjenengan Mas Sami tak sawang kok kene ya mencorong. Oh mencorong nika nggih Joko kabeh ya Pak Wasit nggih. Jan jasa ya. Mas Yon iya tak sawang ya ketara mencorong aja. Wah ndengaren iki Mas Sumringan. Oh pantes iki kabeh. Terus lanjut ya iki Pak. Ya diterusin yo.
Oke, Puri Budaya wonten ing kalenggahan mengko sesarengan kalian Elsa Audio dari kawasan Tugu. Terima kasih teman-teman Elsa yang sudah bergabung bersama Puri Budaya pada malam hari ini. Kabeh ya melu bengok kok ya. Masa? Semangat. Oh, semangat. Ya doh tugu doh gempulan ora semangat ya kebacut. Neng kene ya wis dikek imam, wis dikek sembarang-barang kok ya. Karek nopo amplop kok. Kopine. Kopine apa wis metu to, Pak? Kopine sampun metu. Oh, sampun alhamdulillah. Ya dok, diterusine maneh.